Hai, jangan lupa subscribe, kemudian tekan lonceng, lalu like, dan ulo rambi, Pak, tapi istri kula mbalung mriki. Mbalung pun dipan nang patok, Mas. Peken niku, Pak, wetan pasar niku. Pokoke dugi Telkom niku wingi wetan, perapatan malih celak Bedadung niku, Pon. Penam ngubungi ten, Pak. Kalih sing kula kok oboh lak mancing. Oh iya. Enggak maksudnya Duk. Mati. Ya. Tapi lah dam, ini betul mati damel mancing biji, Mbak. Aman, gitu. Lemahin, gitu. Jadi kalau mancingnya saya aja ngibang biji. Bedadung mereka mau, Mbak. Sing tumbas mriki nggih. Iki lek Paleran. Oh. Paleran. Nggih, damanune kuwi, Mbak. Pedo. Pakane bener sasi pakane nih, Mbak. Oh niki. Godhonge apa buah ya, buah. Buah iki. Godhong niki nggih pangane mboten. Dadi ben pecah. Oh, paringe. Kadang nggih. Tak kula salap timbang ngono mati nggih, Pak. Sak. Nggih, sak-sak ngoten nggih. Timbang teng timbang ya, Pak. Nggih. Oh. Terus ditaleni rapet begini lah. Merayap ngoten. Nggih, mamban-mamban ya. Nggih. Kirim ini lah. Kirim nggih. Njenjing teng Majang. Niki njenjing yo mawon. Nggih. Mancing niku tiyang. Nggih. Mancing sampai dalu. Mancing temu di sana nggih, teng Kalimalang. Oh, Kalimalang nggih. Nggih. Kalimalang sebelah pundi nggih? Kalimalang Puger. Puger niku nggih, Pak. Nggih. Oh, nggih wedol niku sing. Nggih. Pak teng grup Facebook kan kata sing tumbal kado ngene, Pak. Nggih. Waduh, pasti yang kadoan, Bos. Langsung ya. Ani ya. Induk ane nggak tenan itu. Nek niki. Tos ya ane. Iki umur saulan berarti sing ageng, Pak. Saulan. Saulan lebih tambah agengan malih. Oh, sakit ageng, Pak. Kados cacing ki mluker niku, Pak. Nggih, mboten. Kan ana bisa cacing teng celethongan mlungker niku, Pak. Wonten gel wonten kalunge putih. Sanet. Saunu, Pak, mboten. Mboten. Iki cacing gede. Nggih. Tambah suwi. Nggih. Oke. Tambah dawa, Pak. Daerah mriku cacing angel. Kula padus biasa teng gedang-gedangan ku wadah, Pak. Saniki wuh. Angel. Gedang-gedangan mboten cacing ireng ngoten. Nah, ini cacing ngeten iki tapi. Tapi alit. Ini kan lemu-lemu, Pak. Nggih.
jam sudah adem. Memberikan kepanasan. Cacing. Jangan rambut pun. Kalau kali ini